Matura Kakang Patih Niti Praya. Tak enake dhewe iki. Ayo mandut. Lah kakangku kaya slamet sak petelake ndodot tumeku ning seraning badan Yayi praya tutya pangastuti tampan ana. Nganti kaya apa? Iki Bagong nang ndi iki? Hah, Bagong. Jengkulmu mlecet. Kowe minggat ki aku ki ora tau menyang kana. Ora tau sibuk ora. Aku mencok nyodorke layang kongkonan Mbak Ayumu kono omongno nek aku ora teko. Lah tuan aku teko gara-gara ora ana Petruk ya malah sepi. Ha iya. Ora janjane kowe minggat nang ndi kowe? Wah, aku mloyo bumi aku. Bumi tegese mloyo bumi iki lelono. Oh. Mlaku. Wah, tekan ngendi-endi. Angger ana pendhita tak takoni, ya saiki wis ramalan. Wis. Tak kampleng pisan. Tegese ora tak takoni babagan nggon kaya ngono kuwi. Kuwi iki nek aku mungguing rasaku kaya-kaya adoh karo penemuku. Wah ya syukur ngono. Lah pendhita ku tak kon ngapa? Tak jek lengawangi? Ora. Aku kira wis suwe to duwe idam-idaman. Idam-idaman ing rasaku kepengin arep ngerti bapakku. Angger ana pendhita tak takoni ora ngerti, ana pendhita tak takoni ora denger. Nganti tekan negara Cina takon Durna, malah kroyok wong pirang-pirang. Aku duwe penemu mbok menawa yen wong Agung Ndrawati sing bisa uninga bapakku. Lah aku sowan nang Ndrawati gelut meneh karo Baladewa Gadungan. Mempeng kowe? Nah iya. Bareng wis tekan mangsane aku dingendikani jebul. Kowe takono karo kakangmu Gareng. Ngono. Ya aku ren. Lah nek dipo kowe iki ngerti sak ya wingi-wingi to kle ora ngentek-entekke sangu pirang-pirang. Jane bapak ki sapa? Tak kandhani ya Le ya. Mbok menawa kowe durung ngerti karo wong tuwa ya ora mokal mergo umurmu wis urung sepiro. Yen sak benere wong tuwa kang tok aturake bapakne dhewe tok. Ayo lah wis aja semelang wis jatine aku ora denger. Ya dipikir karo linggo-lingguang aja. Madang mulih mau. Wis ora mangan ora krasa enak, Kang. Ora krasa enak. Bakso, Pak? Ora. Ngombe ya. Lah nek ngombe wis aku gelem ya. Tange apa? Kopi yo arep teh yo arep pancing gampang le usaha kuwi. Teh. Kae ora ono. Kopi wae ya. Kopi mengko kei susu. Ha iya. Susu kere. Wah. Susu melek jengkolmu lah iya ya. Kopine lan gulane ora ana. Putihan wae ya. Ya wis waton anget narak ngono. Malah urung geneni itu. Ya cacakno ya. Wah. Beborosi kowe iki ora.
Wis ora perlu mangan lan ora perlu ngombe saiki ngene Kang. Gandeng kowe tak takoni genane ora ngerti to. Cetok. Cetok ora ngerti. Lah iya. Kowe upama tak jak mati gelem ora? Aja kok ngono kuwi. Anak kuwi isih cilik-cilik kok. Nglakoni mati mumpung urip, nglakoni lara pupung kepenak, penemu sing kaya mengkono kuwi tak anggap kaya cilik bocah landhep dengkul. Akaremu ya ta? Ninggal ngomah, ayo goleki bapak dadi awake dhewe iki urip wis bisa tata titi tentrem yen wis ketemu karo bapa sejati. Mbakyu ngono wae. Ayo kepiye carane apa pamit karo tangga engko nek mbakyu kondur kon mamitke ngono apa piye? Wis ngene wae. Tak gawe layang tak kene iso njejegang lawang ya. Wah. Alah, burung tak tulisi ya. Ming putihan. Ayo kayak ditulisi. Yayi, rekena dumilah. Pun Kakang Kendran sangka ing kasatriyan Karang Dempel merga bakal goleki wong tuwa wis mangsa bodho ing omah tak pasake sak mangsa-mangsa ana wong nagih utang. Iki angger tak tekeni tutup. Sarana wong mlebu ae. Wis mantep Kang. Wis, ayo karepmu ngajak nendi? Sowan nang Kayangan Suralaya. Wis teka-teka jantruk gandeng kowe iki sedulurku nek Bagong iki jenenge sedulur. Ketemu Keri. Sing jan sedulur sejati ora misi Norwedi iki ya kowe kuwi. Adikku jan tunggal bapa karo biyong. Ayo. Ayo munggah Kayangan. Nek pancen dewa ora mari pepadang kedung jaluk mati wae. Lho kok mantep temen. Nek mengko upama disiksa cemplunge kawah. Wis ben, cemplunge kawah gelem aku. Nek pancen mantep ninggal omah. Ayo awake dhewe sowan kaya. Ya, ya. Ayon patiuping angin suya suaraning karengyan samirono awur kulawan ri kandaning posito titi sonyo matya latri raras rumedenging ngakoso
Manteng panuning Kilurah Nalagaring lan Kilurah Kantong Bolong. Alajul miat wonten majaning wana wis amurwani minggah arga siulaulu. Nerak wana diwasa minggahing arga tumurun jurang curi senadyan ta ing kono nlusup ri bebrundutan. Datan ginawirasa saka kadrenging tias daya-daya bisa minggah kayangan ngadhep para dewa. Senajan ta ing kono Panakawan sipate mung kawula alit, nanging saknyataniku ingkang nguwasani Kilurah Semar Badranaya dewa kamanungsan. Panunipun Kilurah Kantong Bolong tuwin Kilurah Nalagaring animbulaken pangaribawa ngantos anempuh para Jawata kathah kang sami kontrang kandringan alok yen to merca padha negara kang tanpa sangkang. Sawatri gunung catur samudra kanca taru Sabta Pandita Asta Tawang Nawa Dewa Dasa Ratu tangising bumi kelawan langit. Tangising bumi lindu sedina kaping 7. Ketiga dawa lemah blegak. Leduk kang mangampak panjling sapi gumarang pangaluping Srenggala. Akeh tantu kang mati kapentang telo minangka satan waris satu tanantuk buga. Tangising langit banjir bandang tanpa sangkan udan barat salamangsa kluwung pating palengkung teja mangkara-kara dedet Irawati. Gunung longsor tarung padha dene gunung. Mandura kang seprangkur rong prangkur bamblas salir babatan pacing bumi lan langit ketangkep-tangkepo. Lintang pindorina entok-entok dadatit pating klawer selatan pating celorot gumaluduk sareng kawatir to kang mangambak lirkin bur kinocak gambira laya. Pindu sira mananggap bujat-bujat to menceng uting ugal-agil ngakak tutu sananta buga petit kupat kapitan kowe petut penjalin tinggal. Panjling para dewata kang sami kantaka anjlih kepati para widodari kang sami mlajar kapiyandhep. Ketering gunung jamur dipa gumaludhuk suarane kaya bisa muta-muta dahana. Sang Hyang Guru Prisa kaunaning gara-gara nyandak tirta kamandanu katetesaken sir padha saknika gara-gara swara kang tanpa sangkan jumuga ngakasa kowe bisa mbelahno jagat. Kang sanyatane ngurmati marang
mijil repat Ponokawan Kila Semar Badranaya ya Kilurah Badrayana ingkang midil saking Karang Kabrutan miyos ing Ora Ramba mulat marang para putra-putra kang sami gegojegan
isen wis padha dijarak lan diantepi ya tekate gerus ya saya. Tekate kono mau wis laku. Nek aku mono gampang mengko angger sebo klenengan aku arep dhewe aku. Sing pokok karo ngundang Kang Gareng karo Bagong tak jak dolanan tembangan. Wah, panjenengan abot tenan. Sing jenenge wong nyambut gawe ora ana wong nyambut gawe kok gampang. Ya muga-muga wae Kang Rayi iki do tansah tresna karo panjenengan kabeh. Nek aku mono wong dina ki urung omah, sing ora tau urung omah kuwi. Ya tak suwun we para ibu-ibu kabeh nang dalem iki njur padha tansah nimbangi katresnan sangka perjuangane wong lanang ngrewangi nyambut gawe. Ning aku mung weling seniman kuwi aja dienggo panggautan. Awit klebu budaya, kabudayan ki nek perlu digunakake, nek ora perlu ya mung trenguk-trenguk lah. Sadurunge ngiseni nggon trenguk-trenguk nek ora digolekake pikiran ngupaya kesibukan sejene mengko ndak nganti kapracondang. Seni diajoni wong pancen dasar ki seneng dadi seniman kok ning welingku karo nyambi. Adane kaya kuwi. Seniman ning nyambi proyek. Sing wedok marung, aku apik. Ning anggere muni marung kuwi ngelmune ngelmu dokter tegelan. Wis ora berduli kanca, ora berduli piyayi angger mlebu bleng umawane ngrayang panganan ya reken arep. Ning ngono kuwi ora kok tak cacat, ora ya pancen kudu mengkono nek ora ngono kok ndak tuman. Watake wong sing para pembeling-pembeling kuwi angger krasa ngintri nang mah, oh do nang gone si A kancane dhewe nang kono biru subya-subya tekor. Apik. Ana meneh sing kesibukan ana dalem ngedekake bengkel. Kese menerima bengkel, pokoke bengkel itu menerima ngedunke mesin, ngrusak mesin ning ora menerima masangi. Dadi tukang ngrusak tok ngono lho. Ana meneh sing tani, aku sing tak karepake ya kaya kono kuwi. Lah sing tak suwun nek do ngagek senimane mau dikersake para piyayi. Ngono kuwi ya para ibu-ibu seniman ngomong kudu sing taat ana ngono. Ya muga-muga wae sing manten penune. Malah nek perlu kuwi. Ora usah sok dijak. Bisa kelakon kaya ngono masuk iso ganggu gawe, iso kelakon masuk marai goleke perkara barang kuwi bener ora usah sok dijak. Nembang karo ngundang Gareng coba tak larase. Kae lo kae. Monggo Bu.
nembang ki pancen apik iki. Kae pantes kanggo patuladan sudi ning jujur. Mongko bisa mengku pasemon manunggalake tekad antarane kawula karo Gusti, Gusti karo kawula nggon sing karidi mau. Dagang buruh tani nara praja lan tamtama tetep bersatu Indonesia. Lah kuwi tak karepake. Wah, Kang Gareng wis methuk. Kodanan aku. Ayo syukur tegese kuwi kowe iki tresno karo Adindang ngono. Jaran tok rewangi nganti klicir mergo methuk karo aku. Lah iya nek ora tak pethuk mengko terke wong. Sing payah ra aku lah iya kok. Kowe mau nembang apa nganu pasemon. Kerukunan keguyuban antarane dagang, buruh, tani, narapraja lan tamtama. Wis bisa manunggal ing atase para priyagung ya menggalake marang awake dhewe, ning awake dhewe ya kudu nggunakake marang pangerten sak mangsa-mangsa kakersake kudu sumadya tata-tata kumpuling kawula lan Gusti karo kawula. Wah, apik. Ayo gak mulai ya. Ayo mengko kok. Aku ki sila ajem e. Aku entuk nang kono apa? Ayo kene kok. Oh, eling gue kok suk-sukan. Kowe kaya nembang joget tiru aku. Oh, tadi kepeksa kudu kok nembang. Aku wis nembang. Kowe ya kudu nembang. Mengko Bagong main gek mrene, syukur Bagong melu nembang. Aku nek nembang kalah karo kowe dolanan cara kuno ning apik coba. Jamuran sak imit. Ya sak anane kancane oke kok. Arep mboko oke-okane cilaka aku kaya. Ayo nokorong tembangan ngono apa kepiye kok yurming jamuran kuwi jaman biyen kuwi jamuran. Bal jamuran, lepetan, dietungan, njur uyek-uyek ranti. Waduh, kari aku. Wis nganu wis teko. Urung. Aku mau turu. Oh. Nganu meng wis dok teko gek engko aku ora tok ngengeki rak ya. Aja semelanggong. Kaya wani tanggung jawab ngono. Dok ngapa mau kok ting jegigi nembang. Aku wis nembang, Gareng ya nembang, kowe nembang apa ora? Tembanganmu apa? Aku mau apa? Lho sembang kae lho. Oh. Ngerti aku. Apa? Mbuh. Le seru le mlimbuh. Aku meng jamuran nek kowe ngejak dolanan apa? Ayo, saiki dolan aku apa? Pung-pungan. Pung-pungan kena brangkang kae to. Ah wegah aku ya
kok cah cilik. Kowe biyen nek jaman aku isih cilik mempenge ra jaman ngerti padang bulan pung-pungan walah kringete ngarek gemrobyos. Angger sprene niki aku angger sik tok kangen aku yo ngejak pung-pungan karo anakku kok. Wah iya iya. Tembayatan bapak karo anak ora apa-apa. Ah iya iya. Ya syukur kan wong goblok kabeh ndalah. Aku angger maca Bagong iki banget wong kok nyebeli kok. Wis mandane ora ketemu nalar kaya wong. Lambene ndledek mripate mendonong. Amba sitok. Lunga Bagong apa sebabe lunga anggal Bagong lunga kok mesti nggawa aduk truk dinggo gawe kalung mundak bagus ora mundak mana bagus kalungan aduk malah elek lah ora ngerti to nek ngantuk nggo tadah ces ya hanya ngono kuwi kok wadi-wadi senengane kita do madani wong do rangilo gitoke ana gajahe ngrurui cetak nang cengelku. Yo anggepmu nek kowe ngelek-elek aku kowe ki apik ngono apa? Ayo do foto nek ora elek kabeh. Ayo nek genane elek kabeh kok. Kowe kok ngono kok gareng kok ngene kok ana sing apik. Mulane kuwi doyak bapak mlayu. Ayo yo. Titunduk kakating arang Trisundi winayang jati kapat mongko kalimo sandala mongko kalimo sandala leng-lenging jagat sanyata patupate ula sasise sapiku marang patu pate
kotap goro-goro kang bisa murwani lan mungkasi. Dewa kang ijo wantah ingkang kapatah minangka dadi pamomonging para wijiratu. Kilurah Semar Badranaya Bojogati Nayantaka marga ewuh Kilurah Buka Sampir Dudu Anangunung yaiku Bathara Ismaya. Ingkang rikala semana wis lenggah wonten ing Ramba mogok-mogok kaya tenggok melok-melok kaya tembok. Muat kanan kelawan kiring tetirintan kaeksi kang putra tetiga kang samya lumaris sesingidan. Pungun-pungun tiasira Kilurah Semar Badranaya kepareng lucitaning griya. Nek ngrungokke tembang iki mau ketoke apik ning kok ana surasa sing elek. Apa pancen kurang tajem tangkeping kupingku apa pancen tembange sing elek. Semariku pamomonging Wijiratu. Traing Widatama. Tut wuri mbebayani. Padha karo tak mong ki padha karo dimong gegebluk. Ana wong dimong Semar kok mbebayani nek pancen. Tulisane sing ora dong. Tut wuri mitayani, andayani. Pancen nyata yen Semar kuwi dewa ngono. Nanging aku bareng mikirke anak-anakku entah padha pating tenanang ana kene. Bareng wong tuwa miyos mak kelakep kaya orong-orong kepidak. Angger-angger karo bapakne kok gilane setengah mati kok ditunggoni gendruwo. Angger bapakne ting glibet minggat kabeh. Nek ana ngarepan nek tak kandhani do mantuk-mantuk karo merem-merem. Ning nek ana mburi do nyepelekake pancen anak-anakane Sora. Saya tuwa kok tanpa nggatekake karo kautaman. Mbok nek dong nyambut gawe kuwi ana ngomah ya tetep oleh nyambut gawe ana ngomah. Ora sah cok bluruan mayeng-mayeng. Sing anakku Gareng karo Bagong Petruk bocah teluwe kok wateke beda-beda. Sing Gareng karo nyambut gawe seneng ning jelean. Angger nyambut gawe dilit leren. Nek nyambut gawe setengah jam leren 3 jam setengah. Engko angger jak wiwit lengkak-lengkok. Ya ngendi sing sumuk ya ngendi sing
werna-werna. Nek sing Petruk mantep wis pokoke ngelih ya gelem ning dijoli dhuwit. Kuwi wateke Petruk. Lah sing jenenge Bagong nek kancane do teko urung teko keri glendoh-glendoh. Angger teko kiri kapten datang limu. Temni kapten bulane kabin amoh. Demi awake sport kono kok anggepe kaya yuyu kae. Lah nek kae nek gelem nyambut gawe wekel. Sregep ning gilok mangsane cok ngapusi. Watake Bagong. Mong wangger ndek dhuwit ora mikirake nggone rumah tangga, wani mar minggat wae. Pak. Ning karo pegawean pancen entingan tegese ora diopahi ora apa-apa waton. Kekarepane keturutan. Lah mongko nek sing jenenge bapakmu jak dolan kok ngono kuwi nek tumraping saiki iki aku wis wegah. Pancen wis tak singkur tenan aja nganti aku lunga sing tanpa tujuan iki aja nganti. Besok sore ya. Coba tak tinting nek tembang mbok menawa mengko anak-anakku do. Oh. Aku kanggo nembang ngono kok nembang rong kilo kok lambeku kok elek. Aku mikir-mikir mulane kok mbokne botak iki karo aku sengit iki bulane pancen lambeku elek tenan. Coba tak tintingne barang miring barang mloya. Kagok ketanon. Domen do tata nata swara. Jajal nyuwun tulung Mas Mang jagurke kempul 6 niki Mas. Nah. Loro. Nah, bener. 5. 8. Nek ra ono ya ditutuke. Ketoke kempule pirang-pirang kok ora ono sing nomor 8 kokan. Aduh yana tak nembang iki maning. Sing jenenge swara ngetril. Cobi mang gambangi Pak. Aduh yana tak nembang sing ngasta gambang iki piyayine wis sepuh ning prigel. Gambang iso rintik-rintik wae. Nih ya kuwi karo pundake. Ning ya pancen ya apik tenan soal iki wong ora tau ketok ya kaya ngapa pengarep-arepku. Mongko dhewek iki lila banget jan karo anak putu ki tresna.
tegese iki ya gelem nek pancen ana sing ora duwe jarik tak utangi jarik kuwi jenenge lega lila. Ne ya kuwi rega 7.000 di 12.000. Arak jeneng ora mbadi nek kaya ngono kuwi. Mengenyak-nyak ngono. Beda karo pepunden kuwi sing nyiter kuwi. Oh. Angger nyekel siter karo oh. Nembe tindak pundi, Mbah? Oh. Ora dituduhke tujuane saka kono ngerti di oh. Wis karepen. Ning sore mo tak tunggoni jan ketok le mat-matan le padha imbal wecana karo iyaine. Bareng aku nglilir jebul niki terus kulit daging kula kiamban. Paribasanipun terus kados dene muntu katutan sambel. Genah nek pedes niku. Rumangsaku piyai sepuh kok wah le guneman kaya le asik. Ya ngandhake jaman semono dek isih ana kono. Jaman aku isih momong kae. Wah, diduduhke kabeh jaman aku ngetoprak. Oh. Tak nembang malah ora laras lek nembang aduh yana tak nembang tembang aku wah nembang sing apik sekar griya pangaret pindha widangan timun tulis pinter tenan adikku Waranggon. Saben kene nembang kono terus nyaut, angger kene lung kono nyaut. Kok mung setitik. Sak omong-omongku ditututi terus. Timun tulis sabrangane Njogobaya sak krainan ngenteni madu kambangan jaman Njogobaya ki isih durung ana kerteke. Madu kambangan ki prau. Timun tulis krai, mula sak silak kerainan. Pancen pinter. Semut seta jajal tak tangkrimane napa anung ketak anung ngedong ora isa ta anung ketak anung ngedong bengi getak awan domblong getak mergo dhewe nyekel dhuwit kene tak bayarane ning bareng awan domblong antek-entekan kendang cilik becike ayo nepungke taron cilik mas kula mangkangking gambang kawat yen gelem aku eterno
gunang gedhe yen tresno aku tembungen gender gedhe mung gumantung selirane tenong cilik penemune wis do mathuk gong cilik sanak kadang wis do kumpul gender pedhot mak drumbyang enuk cilik ngene ngandhake enuk kok digambangi kok enuk cilik yen didelok mung sak imit nembang ki nek ora karo joget awake ora sehat. Coba tak jogetane men apa mengko tak nggawe gerak badan wetengku iso cilik. Miling-miling. Miling-miling nek apa mengko mlaku-mlaku ndilalae ana wong tuku lading tiba arek nemu lading. Mlaku-mlaku nek apa mengko bedak ngasu. Do kloyong-kloyong nek apa nemu wong. Anggeng jenenge. Wong do elek-elek penemune. Nek wong edan saripe ula kuning. Pancen sing jenenge gending kembang gayam ki marem. Larasane gamelan runtut para anak-anakku among pradangga patut warangganane sumbut wira swarane ngentut. Kok malah elek wae. Saking seneng-senengane. Kudu hilang marang Gusti
Kepenak tenan kok. No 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 ne nan no ne nong kembang katang pinate wakai keranjang kembang jagung pinate wakai bungung apa ya tuman joget kok anake dipenyak kuwi wah dole ngegol-goli wong tuwa aku ki angger wis muni joget ngono ki njur rambute kita malik grimbyang dadi ireng meneh awan yo kelingan jaman biyen nom-nom aku kuwi ngendi ana piyai sing kagungan kersa ana kono seni tari terus timbali dhisik dhewe. Ngapa? Gambyong. Wong lanang kok gambyong. Kono pendhita wae. Wong liwat kok. Kae kira antri Pak. Antri angger metune iki pucet kae. Sing mlebune lho glendho. Hei. Gendi. Aku tak rono ya. Anakku sak genteni sapa? Model. Aku iki mau joget urung nganti rampung arep menyak kowe iki mau malah dadi kagol aku. Pancen panjenengan muni jogetan pancen apik, Pak. Ketoke piyaine iki ketok wagu, ngene bulane pancen luwes nek wis beksa lara ngono. Nom-nom aku ki biyen pimpinan kerawitan. Tenan. Sing jenenge kendangan kuwi urung ana sing iso titis kaya aku. Oh, ngendang jatilan. Iya.
Ayo nggon datilan wis iso wae. Anggene lagune kuwi lompong keli kuwi. Melu lincek-lincek. Nek kendang jajan iki aku ora patek apal to. Wis saiki kowe genten tak weruh kaya ngapa kasudibianmu padha karo bapak apa. Nembang juga. Perlu nek pancen bisa nembang-nembang. Ora iso nembang joget sing apik. Mangke kula tintingke, Pak. Tintingane apa? Pelok. Ajeng ndelok potongan kula kaya ngeten, nek kula pun gelem joget, wah ajur. Lagune apa? Bajing loncat mawi dibawani, Pak. Tak krungu aku. Oh. Anggo bawa mangko ae. Gunung Galunggung jeblok. Aja dijebloke. Wah. Wis sing swara nganyet-anyet kae ngono. Semuhun. Carinya awewek. Patan rasa-rasake. Terang pacak di tengah kluwang dunungan. Ulah pondong kodi sungkur ulang sungkan. Semun. Parantos calik. Tari. Apik iki le. Tari mapada wayah. Oh. Nganti Ganggu gawe cok ora. di negara dunungan. Wah, sian apik tenan iki. Mangga. Joget kon ngetok. Api
Sunda barang. Oh. Nganu Petruk kan. Mengko anggere Petruk do rene gek Bagong ya rene wis komplit gek terus sebo. Tak tintingke 6 karo Jonggo tak muni ngundang Petruk. Tang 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 tang. Ninting ki ora ming waton. Nah dilaras tong tong ra tong tong tong. Tang tang tang. Tang tang tau. Tong tong tru ngono. Tang tang tau. Petruk ki nek diundang kaya wong ngebruk ratan. Tang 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 tang. Bruk. Niku. Wong kok senengane kok dolanan nganggo jenenge wong. Ora nembang apa kowe? Ah nembang nggih prayogi. Ayo nembang sing apik aja. Sampeyan nek krungu tembang kula ketoke wujud kula kaya ketene swara kula semerit ngarak ngono. Oh. Mandar krungkep aku. Mbok ora seru-seru. Ya ben ngarani lagane wong tuwa ngono wis ora kabeh. Gawan bayi. Oh, kok kawan bayi. Aku anggar weruh anakku Petruk teko kuwi ayem pikirku. Ora mantra-mantra bocah kok iso semono gedene. Oh, jaman biyen kowe ana jroning gua garbane mbokmu kok tak pecet-pecet to. Nah, sebabe napa, Pak? Mbokmu ki ngerbini kowe iki lara ora mari-mari. Aku takon karo wong tua ngger bayine kae wis lahir mari. Ku soalé wis perbawaning bayi. Emong kagek ana njero weteng 4 sasi kon ngenteni lahir. Tak kon ngombe apa-apa kok ya ora mati-mati. Padha dilodor semono gedene. Wong kok senengane tok nyiksa wong ning ngomonge bapake. Ora Dik. Kowe ora ngerti bapak nek ora kowe wanci lan goleki biak-biak mayeng-mayeng. Rak mergo bapakku nyape ben kowe iki aja banget-banget ngadi-adi wong tuwa. Nembang apa, Kang? Mangke riyen tak toto-toto linggo. Aku anggere weruh kowe iki sengit aku wong lanang kok praupane kok wong wedok. Janggute goleng. Irunge ndlodor. Ayo ben. Bangane nek jane irungku karo bapak ke adoh sungsate ya. Bapak mentuwer kono irung kok semene dawane. Lah kowe mbiyen lahir glegak. Irungmu diotot-otot karo dukune. Mergo minglep. Moko bareng gelem jedul kok kabeh sak anak-anane. Nek Kang Gareng iki mbiyen lahir glegak tak uyek. Terus mentuwer bunder kok ngono. Nek iki asli, mergane mbiyen jaman aku lahir glegak ketiban pakel. Nembang apa, Kang? Dandang Bulo Semarangan, larak ngono kaya ngapa. Samane gendeng napa Kang kok polahe kok tak delok kaduduan jengkelitan. Wah, ampuh. Bajing kirik an loncat. Oh. Bajing kirik ki aji-aji jero. Oh, bajing loncat ayo. Gagrak Bandung. Lah iya pengalaman. Ngrungokke ya, Kang. Heeh. Kok gak nganu giliran Bagong. Wah, war kabeh gek do turu. Mangkon turu ora. Lamun
Sing jenenge tembang Dandang Gula Semarangan ki nek ora karo ngaso dhisik sok metit-metit wah pancen sregeng tan. Dasar panggung resik, warangganane ayu, sing mresani ganteng-ganteng kae Bang. Aman sira guru kaki. Wonge marep mrono ning mripate rono. Jenenge mata tenanangan ayo. Aku semare kok amuk-amuk. Iku pantas sira guranana kaki saratane kawruh Suwi sarwa becik Petro nggih Pak ya kuwi sing tak karepake kaya ngono kuwi ing atase tembang Dandang Gula Semarangan tok cake ana kene saka prigele para ibu-ibu waranggana neng pikir bisa nganyut-anyut wong sing jenenge tembang nek kula mboten mligi njur sing kula senengi niku cara nggone dhewe niku mboten cara mriko nggih kula udi, cara mriko nggih kula udi, cara pundi-pundi kula udi kula lumpukke lah ngono ngendi sing tak senengi tak tembangke lak ngono ya Kang. Ya. Wis sing jenenge kowe iki semrambah ngono kowe. Tegese tumraping para kanca-kanca pradonga iki ya tumrampe, iso gampang, iso mbunang, iso nyaron ya iso dembung, iso ngegong ya iso gender ngono wae. Ora kok iso ngegong ngegong tok. Dirong mah ra iso apa-apa kae. Jenenge kurang sumrambah. Ha iya. Gendinge apa, Truk? Sing gagah grompol bukane saka Bunang. Mesti apik iki.
Aku ndadak nganggo mandeg barang. Nganggo dibawani, Pak. Le bawa muni piye? Anek tembunge niku mung sepele. Mlek-mlek duduwe tape dolae-lae. Wes gek dikon ngemlek-emlek. Tak liyane mlek-mleken. Nembang. Ayo, oh, guys. Ayo, oh, ayo, oh. Blek-blek duduwe tape doh lae-lae. Ladrang ya, Kang. Ya. Ampyang ketan seru-seru udah digetak kok. Pancen anak-anakane angger mnido. Surak senenge rajamak. Surak iso suruh rak merga wetenge do atos. Anak aku tobat iki. Ning jenenge gending grontol pancen grompol kok grontol. Petrus sing joget sembodo karo wujude wong gagah tangane kok selarak kandang. Nek potongane karo Petrus jogetane kaya ngono mau cocok ya, Pak. Nah aku cocoke nek mutri. Putri meteng apa? Putri kok ngono reka-reka wae. Nanti begong ora ngerti ndekem mang. Wong ketok ya awor aku mang. Ala tenan. Bener saka lelungan wis teko-teko wis menter-menter. Wah, sian. Krungule nembang Petruk kadiduan ketok le anggreng. Wah, anakku sing ragil wis ketok, aku ndelok raine Bagong kok kaya rumangsaku kaya gambar ilmu bumi. Ini ya jan cocok tenan ngene kok. Nah iki lho, sak kaya pulau Jawa to iki dawi iki lho iki. Pulau Jawa iki keletan segara iki Sumatera. Iki Rian. Rian kok nang nggon aku. Aja jak wadan-wadanan. Watake Bagong kaya ngono ngangger kemuritan kowe engko malah diajar adimu. Nembang ora Pak, sak karepmu le. Gending ya sing apik ya. Nggih, mangke kula gaweke gending. Pelok bem napa pelok barang Pak? Manut kowe. Ayo, pelok barang ya kena. Pelok barang nggih Pak. Lepetan Pak. Ya coba, aku malah dolanan kuno.
digubah bulane ya apik ya ing atase ming lepetan mongko kuwi jaman lepetan aku cilik kuwi wonge digandeng-gandeng kae yuk nlusup nang isor kelek jaman biyen njur mengko nek undhet-undhetan kan dipedhot mboko nyitok nek biyen lepetan angu dari angu culi. Wah. Agak sakit digawe gending kaya Bagong mau. Ya, Kang. Kowe iso ora? Sapa? Kowe? Saking orane. Nek iso ayo wangsul-wangsulan aku dhisik kowe sing keri. Ya. Nek dhisik engko aku sing keri. Lepetan angu dari angu culi janor kuning aning sati nyosego ngendi takku nek wong lagi nyolawe ngono nek kene nyosambel nyowanyai kacang kawak dele kawak ngono kae lepetan angu dari angu culi janor kuning aning seti kawak demi kawakku kacange Pak Semar rasa melu ora iso demen Pak pengen melu anakmu to ora iso kok usul ora melu kan gendronjol ngopo lepetan tak tuturi Pak angu dari angu culi janur kuning ani set es burung dandanan rasa dolanan kok wis rasa lepetan wis ora apa-apa lho kok anak-anakane padha nggugu karepe dhewe tole sakwise cukup nggon padha gojek karo adik-adikmu ayo padha ngadhep bendaramu Abimanyu sing katon kingkin ana tengahing alas nembe kiwala suwan Sang Tapa Begawan Abiyasa nembe wae ngadhep Sang Tapa usana medune sangka pertapan tak sawang kok waspane tansah tumetes kaya mengeng penggali